Nanti yang dikasih kalian orang bumi. Baca-baca yo. Yang versi Dawa mangke dalu nggih heeh defile mangke dalu wonten akeh ora kursi siji gelem ana papat heeh insyaallah mangke dalu ora katang papat delong loro insyaallah anak ya Mas Tommy iki defile wis tak aturaken moga-moga sing marem bocah-bocah heeh mengko bareng sing aneh-aneh sing berajabri insyaallah mlebune bengi yo sikon pada
bigar barongane nyong ayo sekedar nggo hubunglah karo pengantin sunat Devin wis tetep nawan-nawan mengko wengi juga mutu maning yo sing balik gudril mawon yo dados